Ya, Mbak. Wasitati saking prawi nasis ngeli ngana wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe. Hop. Mbak Suci lulusnya iki itu hadiah 100. Wah, makasih. Oleh bebungah. Ayo Mbak Wah. Niken, Mbak Niken ayo. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Hop, nduk Niken jos niki nduk enten bebungah 100.000 kagem panjenengan. Makasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama pakar tikang luhur. Lulus Mbak Dita kagem panjenengan ya iki ya. Wah, lulus. Ya Cak Yuda. Ngedohken tumindak mungkar ya. Kedohken tumindak mungkar. Yakti urip manggya tentrem lahir batin. Bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda menika wonten 100.000 kagem panjenengan. Suwun Mas Bayu, Wis. suwun. Bawane wis entek. Wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas. Iki Lah kula. lah wis entek iki bawane. Wis entek kok. Masa ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Pengen. Ya layangnya diwaca. Mayang, mayang. Mayang. Mayan, wis tak Sabar. gawean lho, tak gawean mayan. Ndak. Ayo. Ayo. Do mateng. Dumateng. Dumateng kok do mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wat. Ngayahi kok nguyuhi. Ayo. Nganaki. Kan nganaki barang. Apa Bang Mekar opo yo nganaki. Nyuwun Bu. Oh, urip tenan. Tekad. Oh. Tekate njaluk bojomu. Wis. Modele angger gak dikai Mas Bayu terus Kok iso nodong bojomu iki lho. ngene iki. Wong besok sing bakal mlebu swarga ini iki loman, ora kaya kene mlebu neraka. Tak dongan mlebu swarga. Ayo, ayo saiki diwiwiti. Tambah ya. Lah. Kacane abang biru. Ora apa-apa engko tekan omah ke ana karbit. Iku suwe-suwe ya, Bang. Yo, diaturke pepeling, monggo buka celuk Mbak Suci. Monggo. Langgame sik. Monggo ayo. Iki nang ndi urute iki jane kok. Ning kono lho. Kene lho kowe iki. Kono lho Mas. Ora ngewehi ngatur ae. Ya Allah, ngono wong apa ta ya? Wong-wongan sawah. Ya, Nduk. Yen wahancine tansah dielingke wis wancine padha didake Limang
syukur sedaya. Terima kasih matur nuwun sampun dipun aturaken pepiling.